lakon apa sing kok karepke tak sembadani Sinun? Latalah. Menawi makaten kepareng kula nyuwun pamit. Bidal ing wedal menika nyuwun idi pangestu pinepani tak pangestani Sinun. Oi. Aku jebul ora nyangka ora nyono. Yen ta jebul ya pamanggihmu ki jan ya cocok aku. Cocok apa? Wong kowe mek biasa mek maido aku kok. Ora Kakang Durna, apa kang dadi panemumu aku ki cocok aku ki mathuk. Mbok menawa yen kowe kuwi duwe panemu ngono saiki kowe iso ndalang me Pak Narto sesuk iso ndalang me lurah kene. Apa Pirang Durna? Oh nggih, kados pundi nggih? Mobil sampun cekap pirembakan wonten ing dalu punika. Kula badhe kundur ngerdaton. Nuwun inggih, matur mbah nuwun. Ingkang kula kersake. Wedal menika sak sampun pirembakan, kula kepengin sedaya para kawula Praja Ngastina, para nayaka Praja Ngastina tansah reruntungan.